Lah iki banter lho. Yo, ya Allah, balik ngaret lempah Jadi yang balik ngaret mesti mlaku wong motor iku siji. Lempah tenan rasane. Kesel awak. Walah. Ya lho motor iki. Wah, kae tiba. Hei. Wah, maaf. Nih. Cepet lho nek wong tiba malah mlaku malah. Mak lumuk kaya wedhus. Ya. Ya Allah. Iya, saya tahu. Oh, masalah. Lah iki banter lho. Ya Allah, saya tahu. Ya Allah. Ya. Ya yo. Cekli motor iki dorong iki. Wes, kono ae. Pateni sik. Lah selera lo. Ngomong rutak. Wong ki nek tiba gendang blayu. Abot angel malah bodol motor bersiji ngene iki. Iki diangkat arek rene iki. Lah montore piye? Jagan kok. Ora kuat lah aku dhewe. Dicunglene rene, parane rene lho, ngek terus diangkat. Banyu tok koyo ngono kuwi. Parane rene. Ya aku nggak kuat. Ya Allah. Ngangkat ngono kok beh gumun aku karo kowe iki. Ngangkat guru iki teles kena banyu kok malah. Duh. Kowe iki jan ruang saku iki. Megahemu iki jan ra tau bener. Ayo diangkat. Ya aku nggak kuat toh. Cekli motornya ora kuat. Popo ora kuat, mlayu banter ra iso. Popo ora kuat. Ndas kabeh aku gini. Wedok kok. Apa toh? Lah iki direwangi iki dijagang. Rambut cekli wae iki. Sikil ketindian iki. Angkat kok kene, ngadeg. Goblok. Kene lho ngadeg ditekne iki lho, sikilku ketindian iki lho. Nah, malah rai ku arep mbok sisan ngono. Yo. Tenteran. Ora doyan. Boyok nanti loro iki. Cekli montore sik, montore. Aku wak nang kono kuwi. Ayo jejak. Dino ngarit kok karo kowe ra tau bener. Ngarit ra iso. Kayak apa-apane gawani kae. Kalau delok apa tiba wi. Lah aku lho wis mlayu ngantek tiba-tiba ngono ya panggah wae salah. Terahno lho ngerti dalan koyo ngene alon-alon ya tiba lah.